Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel Hidup Keluarga Mas Kemal pemirsa. Sumuan pemirsa berjalan-jalan ya ngeceplo sego nggo anak terus nyapu resik-resik kilaren. Alhamdulillah Mas Santo wis mulai pemirsa. Mbah iki uman kereta apa ora? Kadang yo jauh-jauh hari, kadang sebelum lebaran iku mari udah mulai kabeh ya pemirsa, udah mudik. Mbah karo anengku aku rung dhewean neh. Ya semoga-moga entah untuk apa kendaraan apa sih, penting selamat, aja sampai kenapa-napa pemirsa. Aku bar kecobaan cicak sirahku, muga gak napa-apa ya pemirsa yo. Yo aduh aku kadang kewengi paranoitan nih lho pemirsa, marah. Wedi. Ya aku laren dhisik karepku arep nganu apa? Mali klambi mang. Musik. Alhamdulillah. Asine sasi wingi Pak, asine minggu kemarin nak beberapa minggu kemarin itu asine Mas Santo gak mulai. Ambek ngetekno orderan sake bose ngono. Lah kaya aku loro, make loro, pake loro ya terus Tante Deni loro, loro kabeh. Mas Santo pikiran mergawe gak tenang malah medeni wong nek nyopir pemirsa. Jadi Mas Santo mulaiku angok pake yo ngopeni Jojo. Aku kan ambruk misalkan 8 dino. Ya udah sampai loro neh pemirsa, masalah yo ngono kuwi yo. Berdua tok karo anak, jadi yo wah iki sumuke mbah iki ketek wis mulai ape kemarau pemirsa. Akhir puasa iki. Yes, pemirsa engko tak lanjut. Aku ki bingung pemirsa. Karepku kan rencana untuk sing tak tambal wingi ape tak gawane bengkel omawan ganti ban ngono. Tapi wis gak ganti, bane bosok neh. Engko golek bengkel cedak. Karepku ki tak tambal sik ngono. Kok karepku kan jemput Mas Anto sekalian nang bengkel omawan, karepku apa tak ganti sisan bengkel omawan. Wis gak sabar iki pemirsa. Wis bocor neh. Kan aku golek ban terdekat saka omah iki sik. Ganti ban. Wis gak sabar karepku kan nggone omawan. Tak gantine nang nggone omawan ban jerone. Ora sabar iki pemirsa. Butuhane ora kok butuhane. Kok yo apa digo mudik nang Jepang sok iki. Kok ngono. Ya wis sik pemirsa ya. Pemirsa, gimana bani tak ganti. Tapi yang aku jemput Mas Santo nang stasiun. Masuk karena apa jenenge? Aku ki wong sungkanan pemirsa. Nyilak dulur ki yo motor ki dinggo dhewe-dhewe. Nek aku daripada ngono mending golek bengkel terdekat karo kene. Terus tak ganti. Ya sapa sih sing ngira nek bocorne pemirsa wong trai bulungane ombo iki masukku ki apa tak gon bengkel omawan. Masuk ki tak tambal sik ngono. Jemput Mas Santo sekalian ku jabas bulan merah. Wis gak sabar. Kuwi asine kan gak apik digladek, tapi kan aku gak duwe pilihan. Ku nek tak tuntun ya awakku rempak pemirsa.
wong nang Linggo kono. Wis beda desa karo Kapuan, wis perbatasan. Tukang tambal ban. Ngenteni alhamdulillah Mas Santo jare wingi ku wonge pesen 10 hari sebelum hari H pemirsa. Dene kenteken tempat. Kadang kala gak entuk tempat duduk tapi seso ngadeg gak apa-apa. Kadang belas gak entuk bagian numpak. Ning jero iki pemirsa. Nek numpak bis ki ning ngene iki bareng-bareng mesti tetep suwi. Kadang tekan omah suruh. Yo maklum lah yo jenenge mudik iki yo. Ayo Tek. Bareng-bareng. Cermono omahe omahe mae karo tekane Dapin. Yo misal yo malah adone koyoke jarake tukang tambale. Kan nang kene nang Kapuan iki gak semua tambal ban iki duwe ban baru ngono lho pemirsa. Nek tambal ban cilikan niku. Mbone omah-omah gede cah. Kan nyunggu kendaraan gede barang tapi yo aduh. Selak perotol kok mesine motor iki guyon pemirsa. Yo rencanaku yo kok iku mang sing tak sebutno cuma wis gak iso diganggu gugat. Kena susu pembersih. Krimku entek. Susu cleanserku sing entek sing krimku pemirsa untukku. Wah. Nek bagi kamu nek budget iki lo saiki akeh kok sunscreen wedak sing terjangkau yo sing aman pemirsa. Pokoke sing penting awake dhewe kudu yo saiki media sosial yo akeh, kita bisa mengecek yo ngono-ngone sing sesuai karo kulitmu ki apa maksudku ngono sing disesuaikan dengan keadaan duite. Wong jenenge wong ki kan gak ngerti ya pemirsa kok aku ngene iki kan gak semua apa yang kehidupan saya sifatnya saya kan gak semua orang kabeh ketok nekutan blak kan enggak. Padahal kan yo ngono kaya apa keadaane oh iya cah aku ki lagi iki low budget tuku ngene iki aku sajane sing sijine pemirsa cuma pas nang toko tuku entek yo bisa yang kulit minyak sensitif misal gak budgete sedengan iya ono kok saiki skincare macem-macem bisa karek milih apa karek milih duwike sing terjangkau ono sing pengen apik yo ono tergantung awake boh yen ndek nang yo seneng smoothie seneng anu saiki wis awang-awangan tuh misal pengen tak potong tok ae potong-potong rendeng dilaksanakan semua ora kaprah aku semoloni salin semua epol semua ya pemirsa isih poso alhamdulillah ya tak dongakno lancar pokoknya anggar kita
selalu mendoakan orang lain, kita juga bakal untuk timbal balik ya pemirsa. Kadang wong berusaha berbuat baik ya ono sing gak seneng, mau jenenge menungso piye pemirsa ya. Kadang seseorang ini ingin apa ibaratnya berusaha untuk bersikap baik, berusaha untuk dadi wong sing apik karo wong, ramah karo wong. Kadang kuwi ono sing gak seneng apa nek kita sampai berbuat gak baik, malah sing gak seneng akeh. Berarti nek bulan poso iki ya dienggo introspeksi awakku dhewe. Aku ana awakku dhewe misah. Aku gak wani nek kon nasihati wong awakku dhewe akeh ra benere. Sing penting kan aku berusaha untuk dadi wong sing apik. Yo ngonten yo ngomong tak hati-hati segala macam. Kadang sing gak seneng mau jenenge wong yo. Kita kan gak bisa semua orang satu Indonesia kita berusaha untuk menyenangkan mereka, berusaha untuk membuat mereka senang kan kita kan gak bisa ya. Ono sing seneng sing gak seneng ya. Masih aku gak ngonten lah misalnya jenenge wong kan ono sing gak seneng padahal kita tidak berbuat jahat lah. Iku jenenge hukum alam ya pemirsa ya. Mbak kamu marik-marik daripada ngerasani wong alung konten ya pemirsa. Gak apik poso. Ya adene kan ya ngono. Kadang kita berbuat baik kan di mata orang belum tentu baik. Sementing awake dhewe gak gawe masalah. Pesanku ngono. Tapi ngono awake dhewe ra bisa kadang keliru. Jane aku tidak tabur kadung tuku tak entekno bisa. Kulitku berminyak. Sensitif. Tapi tetap jangan lupa pakai sunscreen ya. Kuwi tuwa kok ketoke krasane sumbene tuwa misalnya gimana. Saiki mulai dari sedengan sampai mahal iku akeh kok saiki skincare segala macam. Sing terjangkau kantong yo akeh, sing pengen larang ben apik yo akeh. Yo, sebelum perjalanan kemanapun, jolali pakai sunscreen atau sunblock. Nek pengen ngerti kalau kondisi kulitnya takok nang tokone. Mbak kuku kering. Kudune nganggo skincare endi? Kulit kering normal berminyak sensitif dhewe-dhewe misalnya. Nek kulitku iki paralah nek gak cocok kulitku iku misalnya. Tapi jajal gayane. Duwe ra ono ya. Tapi tuku sing larang yo ora cocok pernah biyen. Cocoknya sing terjangkau. Wis ngono kuwi. Wis saya wong tepes saya Mbak Kai. Ya daripada nggo nambah durasi ya. Nanti kita lanjut. Kita berangkat dulu. Kembali. Aku nek Oke. Tekan. Wi apik nganune. Apik pemirsa dekorasine. Tuh. Yes. Pemirsa, iki lagi didekorasi pernak-pernik lebarane. Piye ya? Di dalam 2519 Aksana kepada awak KA yang bertugas dimohon persilapan. Ramene mbok pemirsa, nasi mudik. Kami atas nama PT Kereta Api Indonesia di sini bisa melayani ruang perbedaan. Kami atas nama PT Kereta Api Indonesia yang mengoperasikan Semarang mengucapkan terima kasih atas kepercayaan akhirnya.
Jemput boten. Nah, kini saya dek duduk. Kalau masalah. Ya. Ya. Salim. Oh, ki panas semua rame mudik pemirsa, membludak wis menjelang lebaran pemirsa. Mak sepurane mboten kathah. Mak sepurane mboten kathah nggih, Mak. Orang bukan apa-apa, bukan matur suwun. Nggih, wis. Isane yo ngene iki, Mak nggih. Ndak dibagi. Ya. Nggih. Suwun bolak-balik. Nggih. Berkah-barokah sama gawe. Nggih, Mak. Amin. Langgeng. Nggih. Wong keseruan, alhamdulillah. Wis. Yo iku mang sing pengen roh Mas Anto ketemu Tante Dani nang kontene pemirsa berbagi konten yo. Aku tak leren, terima kasih nonton kontenku yo gimana kayak rezeki sithik mae. Ya dibagi-bagi guys yo sak cukupe rezekine ya nek iso ya aku dongakno rezekiku lancar iso meneh luweh wong tuaku maro tuaku ya wis terima kasih nang kok aja lali kamu sampai keluarga Mas Gopur aja lali subhanallah kufur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menaikkan ibadah puasa.